nom minggu sing tak tunggu kowe ngajak dolan ning tawang mangku angan ilingi sereng-sereng ngene ana kene aku nunggu kowe penak apa rat? Enak. Ini karyawan tadi jenisnya apa? Apal tak kayak rokok sak bungkus. Suryo Laras. Suryo Laras. Iya. Rokok sak bungkus. Oh, pilih cewek. Love you. Orang rokok pilih cewek baik. Oh iya. Gue kan mulih ya. Mumpung renek sing ngopeni gue kan mulih ya. Iya. Ya ya. Yo. Janjane kowe nengani.
Bali, iso Bali, iso Bali, iso Bali. Alhamdulillah, iso Bali. Anak siapa? Oh, aku samar kuliah nggak iso Bali. Lagi toh Pak. Mbak Ati ya. Aku nek ngene terus, aku kan balik nih Mbak Ati. Aku balik dhewe ora iso kon balik. Jan-jane kowe nengan.